lho sik iki ku anek durpres Sama untuk gak apa-apa. kenal rasane Mbak iki anek durpres ya sing apa nang buah jagake ditinggal Pak. sawi Mas Adip pindah Nah, ulang tahun setengah papat kok. Iya toh. Acara setengah papat. Oh, yang penting bahasa. Ayo. Matur suwun ya, Mbak. Mondar. Oh, sinten mana sing kadhe badhe anjing monggo. Anjingnya apa, Mas? Anjing ini kuban anjing. Oh. Nek kono ya buah. Oh, bener, Mas. Pengenane yo ono lho pas ning kono. Mak, iki lho ana wong anjing. Wah, anjing lho kan. Anjing. Iya. Ya ben sing karo si ngantene lanang. Mas. Iya. Bisa basa Jawa? Bisa. Saged. Saged ngono kok Mas, saged. Oh, kan mung iso saged tok. Masa? Sampun pinarak Gusti. Iya. Lenggah. Heeh, please sit down, sit down. Sit down. Mulai lah bahasamu kayak capek pendidikan. Sidon bareng. Nek kuliah bahasa Inggris belum tahu. Lek, sekolah mana kata? Bahasa Inggris. Inggris. Lah ya kadol Inggris. Lambemu karo Mas. Selamat datang, welcome Mas Manten, Mas Revan kalian Mbak Widya. Wis pokoke tak dongakno bahagia selalu nggih. Amin. Sing rukun karo bojone ya. Ngerti ya bahasa Jawa ya Mas ya, ngerti. Ngerti. Kabeh apa saya umpama kancane kok kancane temannya umpamanya Alah malah awakmu ki sik. Temanmu. nyeri ilate keseripet kabeh umpama kancanya kancane Tak peno arit lho, Lek. Tak ero ilatem lho kok. kancanya temennya ngomong basa Jawa sampean ndunung Bar pisan. Apa iki artine? walah iki lho sak golek ngantene gak ndunung Iya. umpama kita pakai bahasa Jawa sampean ndunung lah ndunungnya apain ini apa ndunung berarti enggak ndunung ya pokoknya kalau kancanya guyu Guyu. Nah, cocok. kancanya guyu melok guyu oke Kowe duwe rencana apa? Kowe duwe rencana piye? Aku takut duwe rencana apa? Mas, anu kenal teng pundi kalih Mbak Widya? Oh, teng TikTok. Bocah korban TikTok. Bocah loro korban TikTok tahu ini kasus pembunuhan gara-gara TikTok. Lah kok iso? Lah piye profile wayu bareng dipethuki wah, lah kok wireng to. Saking kecewane tuh dipateni ning TikTok rumah samu kecewa. Ayo digandeng suaminya biar kelihatan mesra. Ya, ini angkatan udara. Angkatan darat. Oh, angkatan darat. Sami kali kula. Lho, jenengan iki yo TNI AD. angkatan darat juga. Iya. Lho. Darat tapi bagian duran. Lho kok sebagian duran ki piye? TANI bagian duran. Lho kok sebagian duran ki piye? TANI. Gue pacul tikuse. Kowe roh tikus roh. Piye? Kowe rupane. Kowe pengarane aku tikus wae lho. Kok akeh acara teko TNI teko ndi. Ayo. Tani iki saka gurune negara lho. Masa iya? Samu negara sugih wong sugih-sugih duwe kene meneh wong tani ora mangan, Mas. Betul. Tani itu saka gurune negara. Nggih. Sehebat apapun negara kalau tidak ada orang tani tidak mungkin rakyatnya makmur. Makanya apa-apa nek pengen makmur iki mulyakno wong tani. Cocok. Negara kene murah-murah apa-apa pangan bubuk nayo, sandang nayo, apa angel disingkirno. Apa-apa larang wong tani susah. Akhirnya wong sing sugih duwe-duwe tok nek ora sing tuku apa? Lah. Kowe zaman corona kalau Piye? duwe-duwe ra iso apa-apa. Yo. Iya. Ora ono apa-apa. Ora ono apa-apa. Lah iya. Tak dongakno mungkon nang meteng. Amin. Ngerti meteng, Mas? Apa? Hamil. Hamidun. Aja diboyi ben. Meteng ki hamil. Pun pinten taun nek pacaran kalian Mbak Widya? Pun pinten taun? 6 tahun. Wah. 6 bulan. Oh, 6 bulan, Mas. Kok. Enggak Tangerang kene iki anu pisanan ketemu ning ndi, Mas? Jakarta, di Jakarta. Iya, Awakmu iso basa Jakarta kono, Mas? oh iya kowe di sana kowe. Oh. Gimana? Pernah ke Tanah Abang, Mas? Iya pernah lu, enggak ketemu gue. Gue di Tanah Lore. Ana ya. Ada Oh, di sana. Rano. Gue 3 tahun di sana
disane kowe terlonte-lonte kowe. Kok terlonta lambemu mah. Terlonta-lonta. Lah nek basa Betawi ki a diganti e. Iya. Di sana Di sana. terlunta-lunta. Lah aja ngono. Masa terus dua di sana kowe. Raniaya. 6 bulan terus ketemu pertama di Jakarta. Lah mbaknya mau apa? Ini mau apa ya karena kono. Bosomu ki lho. Mbaknya di Jakarta juga kerja. Di mana? Oh, waduh. Ini mana kejaksaan agung. Kowe ngerti toh? Nangani kasus korupsi. Iya. Lah kamu kok paham? Aku dulu berita makanya gunakan media sosial itu tidak bijak. Iya. Media sosial gue ngecek tanggaan betina gue apa. Lah aku ya delok storymu tau. Hari ini lagi heboh berita korupsi. Apa kuwi? Lelangnya 20 triliun. Oh. Hasil korupsi dilelang saiki. Awak dhewe tuku masak menir ragoda kok iso. Lah iya. Lah iya, ini enakan mana Mas di kota ame di sini? Di sini cedak gawat. Ntar kalau mau bluron langsung mablung. Bluron iki ora roh Mas koyo e. Ah iki lho. Bluron iki sing piye? Anu Mas ngerti bluron? Ayo contoh iben. Bojomu ben dunung. Ngerti bluron? Nah, bluron kuwi semacam panganan. Cara kene kaya modele kaya arem-arem Mas. Iki menyesatkan lho gitu e. Kita anu panganan sejenis arem-arem. Arem-arem itu kayak lemper. Tahu lemper kan? Nah, itu terus mlebu mak bleng. Tuwar. Kuwi lempere mlebu nek. Oh, taek. Bosok ora wae. Bosok ora wae. Ngantene to. Itu bukan makanan. Sapi tek. Lha wong olehmu Ini loh, Mas. memberi aku yo ngono kok. Bluron itu anu sampean kalau ngajeng sana Depan. 1 meter depan itu ngajeng. Iya. Jadi nek minggu kuwi dene kan wong Jawa nek ngarani ngak. Jadi jengat ngajeng Mas. minggu ngak. Teko jengkrimu piye to? Lah nek wong Jawa ngarani minggu kan ngak. Iya. Lah yo jengat ngajeng Iki lho, basamu sing mbok tambahi kleru. Minggu ngarep. Wis jenengan ngajeng ki piye? minggu ngarep. Sing jenengan iki apa? Mbahmu. Jengat ngajeng tadi minggu ngarep. Iya. Dengan bar sepasar. Sepasar itu 5 hari setelah hari ini. Iya. Sampean kalau mau seluruh Lah iki mau seluruh. Seluruh pi kaya kerupuk lho, Mas. Ora kok seluruh koyo Ben keblondro. Oh ya muncul selorotan. Ya, selorotan. Di mana anu pokoknya kayak latihan TNI ngono kalau Mas. Delosor ngono kayak. Itu di depan saat ada. 50 meter tuh. Nah, ya. Jadi langsung maklum. Itu ada gawan. Tahu gawan ya? Apa? Nah. Nek sungai ki nek cilik, nek gede gawan. Nek cilik nek jenenge kalen. Kalen iki cara mudah cilik ini kalenan. Ya. Jadi bahasa Jawa itu kosakatanya banyak. banyak banget. Nek bahasa Inggris beras yo, bahasa Indonesia beras dan beras. Iya. Jawa ora. Jawa ora Mas yo. Nek isih cilik nek kowe jenenge pari. Pari. Kok teko mulai digawa wis bar didos jenenge gaban. Kok bar dislepo jenenge beras. Diselep nek remuk jenenge menir. Lah, Lho, kuwi padahal mung siji barane. sego ki nek ning Medicom utuh akeh. Iya. Nek siji jenenge mau upo. Lah, Kok nek wis garing gak dipangan dipepe jenenge karak. Kok nek digawe kerupuk jenenge puli. Lah. Ini satu nasi loh ya. Satu nasi jenenge wakeh. Wakeh. Jawa Bahasa Jawa. Tak dongano sing rukun. Amin. Mas kawinnya berapa? 4.400.000. Dile, kok lemes ki piye to? Kok lemes. Nah, aku biasanya nganteni mau 250. Lho, iki nganten mbok padakno kono ya ora padha no. Berapa? 4 juta. Walah ulah waki Mas Gutung Bas. Gue tuh bakso ya gue atus tuh sampai ayo 4 juta 400. Ya, terus habis ini ke Jakarta lagi atau mbaknya ikut sana nggih? Ya sana nggih. Libur ya libur sik ya. Libur sik yo Iya. bulan madu lah, bulan madu. Ning kene kowe enak Mas agar sore. Numpak perahu ngalor ngidul. bulan madumu Numpak gedebok. usaha tusur ke Pak yo. glorot. Gedebok. Glorot malah repot. Perahu itu kalau kayu, dari Iya. besi itu perahu. Kalau Iya. di sini mainannya anak-anak itu anu getean. Getean. Gedebok. Iya. Gedebok disuduhin kayak Mas ya. Nah, jadi gedebok itu sudah namanya getean. Berarti kejebok.
Ngerti ketebok? Ya, ngerti ketebok. Ketebok iki ceblok ke dhuwur. Kuwi gedebuk mah. Kuwi gedebuk kuwi. Lho, ketebok iki kok tiba lho, kok tiba iki macem-macem. Lho, lha kok Wong iso? Jawa nek tiba ke dhuwur, bluk ketebuk, Ketebuk. ceblok. Heeh. Nek marep jungkel. Jungkel. Nek guri geblak. Geblak. Nek serut delosor. Delosor. Tiba sito itu bahasane dhewe-dhewe. Kandhane Ini dhewe. bapaknya bisa nggih? Nggih. Bapaknya. Jenengan nggih ngerti bahasa Jawa, Bu? Kertas, Ngertos nggih? Asli mana, Bapak? Magetan. Magetan. Magetan itu. Ibu ya asli mana? Oh, Surabaya. Wong Jawa kabeh. Bapak Magetan, Ibu Surabaya. Magetannya mana, Pak? Mospati Oh, Mas Pati. Gini ki winane pira? Duh, apa kuwi? Nabrak dokar. Niki kegelundungan beduk lho, Pak. Kulan beduk itu. Pakai tinggi ki lho. Cah iki to. Makane sik ngene-ngene. Makane lambe sik ngene. Karo apa? Ngene-ngene. Ya kene. Lha aku manton. Mas sering, Mas. Iya. Lakone sampai nang sedeng sirahe. Kira, Mas. Saya kok cegeh, Mas. Wah, ada kayak petinju. Mas siapa ini? Soleh. Oh, Mas Soleh. Mas Soleh. Dari mana Mas Soleh? Di sana. Dari sana. Asli mana? Di sini. Ini masih sekolah atau kerja? Anu, tidur di rumah bambu. Wah, iki cah sukses iki. Ngene iki lho. Cah sukses. Ngene iki lho akhire ape mau mantu sampeane awang-awangan. Tapi wong wedok saiki ora gelem Mas karo wong lanang yo aneng ora mergo ora gelem. Mergo saiki wong wedok saiki pilih dadi rondo timbang urip sengsara. Oke. Lah kata-kataku mau apa? Sebab wong wedok kuwi pilih rondo timbang urip sengsara. Tawane pita to ora saya. Lho kok yo iki piye to? Wah, yo ora. Lah iya kandhane wong wedok saiki ngono kuwi kok saya. Wong sementing mergawe Mas, yo mergawe terus jangan sibuk mencari tanpa sempat menikmati, oke? Oke. Wah, kata-katane. Selamati. Wes ning kene ya, wis dipacar? Go, ya ning kene wis. Hei. Kene lho. Bocane kaya setrika ngalor gitu. Wah, setrika Ning kene sik, ning kene sik. Lho tak golek iki saya. Nah, kene Mbak. Iya, iya. Wah, senenganmu, Mas. Cek tak takane. Piye? Kowe nyapa to, Min? Kene le. Kene lho. Ngecil. Wis di bojo kurang, Mbak. Nah, nek urung kan aman. Oh, iya. Sini, Mbak. Golek aman sih. Wajahe wis pantes dadi ibu kok. Iya. Mbak sinten menika? Nah, dari mana? Oh, dari kapasnya mana? Jauh. Oh, bakal tanggane mulya gludyak. Yo MC Glodang. Tekan sana. Heeh, tanggane wis tak gludyak. Heeh. Masih sekolah kerja kuliah? Jadi Surabaya. Boleh tahu? Oke, boleh. Psikiater juga. Oh, iya. Ini loh, Min. Kene le. Terus dipaksa sebelum cepat anggar apa? Sini Mas, yang dari wis kaya wondo iki. Wah, kandhani kok. Wah. Kaya aku ya, Mas. Oh. Oh. Agak tenaga tadi. Kasih nih Mas. Enggak tahu. Anu Mas, nek usum ngene iki usum 3 ning peralihan musim aja dolanan sawah. Lah kenapa, Mas? Duduk endi? Mas siapa ini? Dami. Ya, bagus jenenge Damen. Demi le. Ayo main ki main. Oh, alah wong Mojosari. Oh. Tak kira lah barang impor kok Tangerang. Ora pikirku ya dhek mantan lho, Mas. Oh, ya lek iki kan koyo blasteran api to. Iya. Australia karo Jepang. Iya. Nek awakmu Jawa karo Gibran. Lek wedhus kuwi wedhus. Blasteran Jawa karo Gibran. Di lokasi sampai iki lho. Masjid kene sampai tak sumbang. Besaran tak sumbang Kurban. sapi 5. Alhamdulillah. Duit opo? Cocok. Sapi 5 lanang kabeh gede kabeh. Dalam bentuk sasetan. Lho kok badhe bentuk sasetan iki piye? Roiku Lambemu ya ora ngono. Ngerasa. Jenenge korban ki barang sing gedhe kok. tanggapan loro ora teko omah kok sopo. Kuwi lho ora teko omah kok korban sapi ora ngono. Mas masih sekolah atau kerja? Kerja. Ya ora sekolah. Ya, Rene omah mek apa? bambu. Wah, wes. Sukses kabeh cah iki. Sahat Mojosari jan sukses. Bambung iso ngene. Iso urip lho. Gini. Ya gini. Iya. Sumuk men. Men piye to? Panas. Niki Mbak sinten? Dinda dari mana? Oh dari sini. Niki main. Masih sekolah? Di? Jangan apa-apa kerja, gak apa-apa. Jangan malu. Orang Iya. itu punya kerjaan jangan malu. Betul. Bekerja apapun jangan malu. Kerja apa? Oh, dek BNT. Oh, iya, betul.
Wes, keuangan. Iki wajah Bang Plecet nih. Ora tau mulai wong nek anune mekar. Kena pusate loh, Mas. Bener Mas, sampai nanti nikah setelah ini belum nikah kan rezekinya belum banyak. Contoh kayak aku Mas, alhamdulillah. Urung Sampai nikah ya aku ora duwe apa-apa Mas. Begitu kok biltu serah terima saya terimain. Alhamdulillah. Alhamdulillah ki wis jarak setahun alhamdulillah aku apa-apa duwe. Alhamdulillah. Wes rezekine wong mau mah. Iya, BRI duwe, Mekar duwe. Utang. Utang. Ora didoke wong-wong. Tapi kan aku duwe. Duwe ning ora kuwi. Wong iki nomor 1 utang. Ngono. Nomor 1 gaya kere urusan guri Mas. Iya, bener berarti. Awak dhewe ya ngono. Sopo Wis boleh. Piye. Wong sing penting sombong, kere urusan guri. Iya. Tanggaku alhamdulillah gara-gara Bang Mekar. Piye? Tinggal papat. Malah nemen tangga. Lah iya, Mas, jalan lagu apa? Mas Manten mau lagu apa? Di sana usung lagu apa, Mas? Usum. Kok mbok teruske wae lho. P yo. Nona manis Beda dari mana? La ilaha illallah. Lihatnya anu loh. Lihatnya yang lain, Mas. Iya, sudah nikah. Lagunya seneng lagu apa? Yang lagunya Denny Canan Lintang Asmara. Sinarengan boleh. Lintang Oh ya, Asmara. Sinarengan boleh. Ya. Nin, ayo nyanyi deh. Iya lah. Sing ben medun sih. Ayo. Wah, londo. Kondo mok dhuwur men. Iya, padha karo daleme. Pak iso sing gawe. Sinten? Pak Sono lah, kamar mandine dhuwur. Berarti sampean mah ngape BAB? Jenenge ape nyidul lereng kowe ondo aku. Bisa toh. Aku tak menene lho Mas. Neng ngur kamar ini bongkoh tuh. Ane jeru ngono. Gulu dhewe. Ya apa ora? Kandhane dhuwur kuwi ondo Pak Sono. Sesuk tegur Pak. Pelindung dhuwur penyetakku cowok kok ngono aku. Tenang aku matur dhuwur. Kenapa kaya jajanan ning mriki ngono? Bajine sali. Tung. Mbak Nina sekarang Dalam. masih nyanyi tak? Masih dong. Hilang nih di paramu. Kan aku mendeli. Oh iya, ayah di mana ayah? Ayah di rumah. Oh di rumah. Ibu? Ibu di situ. Oh iya, ibu mau apa lagi? Oh iya, apa nih? Cek ngeri. Orang ngeri mau dibiar bujur dicemplak koyok buyok. Kok iso? Oh ini biar sih dikuncek nembok ibu orang. Tahu mana siapa? Ayo. Oke. Sini nih mong. Sudah dulu. Mbak Sopo, Mbak Sopo. Cinta dari mana Mbak Cinta? Dari sini. Sekolah ya? Kelas berapa? Oh kuliah, jurusan? Babat. Oh jurusan babat. Ya, babat Lamongan. Di kampus mana? Dirosari kita ya sebenarnya. Mana? Mana-mana. Wira jelas ngono modelnya. Kuliah di mana? Bangga dong dengan alma maternya. Ayo, kuliah di mana? UTM jurusan? Hukum. UTM. Nah, aku kuliah di Semarang. UTM singkatan apa? Mas, UTM singkatannya apa ya? Kurang Universitas Trunojoyo. Nah, aku untumu. Oh iya, betul. Lho kuwi enek lho fakultasnya Semarang. Nanti Untumu kuwi untukmu. Universitas Tugu Muda itu singkatannya untumu. Ya. Lah iya ora percaya. Ayo min, kene min jadah-jadah. Kowe malah wargi pasangan padha irenge. Kok minta man? Ayo, kok bagi ora jenenge Pak Sono ya? Curu. Mangga Mas. Oh, layare yo kofok. Aja ngono. Ojo kamu kok panjang umur Mas. Rasa ngono. Oh, diceluk bojone ra krungu pengen malaikat mau. Nganggur. Ayo, Min. Mau nyanyi. Berdiri ayo kita joget bareng-bareng ayo berdiri.